Lah, iki sapa le? Oh, alah ngeten, Pak. Mbak Awis niki direktur teng perusahaan. Oh, alah direktur. Nggih. Wah, ya ajune ngene le. Aduh. Oh iya, Mbak. Jenengan teng mriki wonten keperluan apa? Jadi silaturahmi, Mas. Oh, alah silaturahmi. Tapi kok jenengan ngetes nggih kula padahal kan belum pernah niki mriki. Ngapun tenan lho, Mas. Ingin jenengan kulotot ke? Oh, mau tutupin jenengan dah? Enggak. Lah, bong, kucang ini yang butuh kenal lo. Dek, dek. Ngapun tenne? Gue nih Mas Kamet ya ngapun niki. Nih, gendok us. Iya nih, mau di sore di dua, radio bodoh tuh aja sini ki, kan apa nane? Gue tenno tenno apa pak? Tapi yang nganu le, nata ember ember. Kalau ikut ubian, iya nong nong mana kaya le. Tapi alhamdulillah le, kowe iki niru ibumu, lha nek niru bapak mah kaya apa? Kaya kompor le. Kaya ngono to. Anggen niru ibumu ngono. Iki bapakne banyu ngono lho jenenge tamu. Pak, Pak. Supe kula. Supe apa? Banyune telas. Sini-sini bong ele, le wis ajune ngene kan ono dayor mbok apa-apa. Ngapuntene, Mbak. Mboten napa-napa, Mas. Ngeten iki nek jenenge wong desa. Adole utuk kidul ya do warung. Gimana? Oh iya Mas, ngomong-ngomong, sampai ini selajang. Oh, ngeten Mbak, kulo niki duda Mbak. Lo, duda? Nggih. Sejak kapan Mas? Seminggu yang lalu lah Mbak. Emang nikahnya kapan? 5 bulan yang lalu Mbak. Banget di seneng kok wis duda mas tapi pun Mbak pun sam niki takdire lah terus kuwi kabeh jeneng yo nasib lho biyen iki kamet iki disaksiakno bojo amarga apa bapak kor kamet iki kurang terus gitu lah omah wis koyo ngene iki lho dono lampune sisa gak yo ngono to. Makane sumben kowe yo. Nek misale kowe nikah yo sukoyo. Milo bojone kamet aja aja tiru niku ra apik. Entek insyaallah. Amin. Ah berarti jenengan iki niate mriki mung silaturahmi nggih. Nggih. Mas, niate iki silaturahmi karo dolan-dolan. Alhamdulillah yo. Aja kapok-kapok lah, Mbak. Iya, ndak aja kapok. Omahe Mas Kamet kali bapak nih kok ngeten iki. Ora apa. Yo, tapi ngajen bapak omae koyo niki lho yo. Kabeh kuwi tak syukuri. Kabeh nak mung syukur di rasakno kabeh kuwi yo nikmat. Dak yo ngono. Lah ngono to, Mat? Nggih, Pak. Jamane ngaji, iya tenan. Saestu, nikmat. Nah, mulane kuwi saiki yo, Le, sing sabar. Mulai sesuk golek wong wedok sing genah kena mujak omah. Nggih, Pak, insyaallah. Nah, kula nggih nak golek nggih mboten cepet-cepet lah Pak wong lagian niki kok pegatan kok langsung golek to Pak. Langsung golek ya sing sugih. Sing biasa sing sak derajat awake dhewe. Mun dak awake dhewe dinyak le, tidak ngono to. Nggih. Kabeh kuwi karek wonge Pak. Tapi yo angel nduk. 1001. Napa jenengan tak dadekke bojo ya? Mboten Pak, guyon, guyon. Iku nak ngipi kuwi aja nemen-nemen ngipi kuwi ku malah sugih wong ayune nek bojo kuwi bapak. Omah kok koyo ngene kok. Mboten napa-napa Pak. Mun sore bapak iki abe nganu nek masjid sik le. Masjid. Nek nek masjid tak nganu apa iki ditunggu Pak Rohman kono jare aku pengen ana acara pengajian ngono. Bahas pengajian lah ngono. Bapak tak marah masjid sik ya. Ya. Ya mengapa? Ya. Oh, selesai Bapak. Bapak langsung dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mumpung Bapak mau ke masjid, iki lho Mas tak paring motor, motornya Bapakku. Nah. Paring oren. Motor. Motor gua apa ya, Mbak? Gua mangkat kerja, sampean agak di motor ah. Boten. Lah iya, iki lho tak kei motor, terus tak rembug ambek Bapak wingi. Walah, boten usah. Lo malah sungkan oleh panjenengan kalih Pak Arifin. Mboten apa-apa Mas, ben genah, kerjane iku ben genah. Tapi Mbak, wis ah, gak apa-apa tambah wae. Lah terus pripun niki? Ayo marang omahku njukuk motore. Mboten usah niki, ngentosi bapak mawon. Mengko nek bapak takok muni wae tumbas dhewe.
tumbas montok dhewe ngoten. Dan mungkin nak bapak curiga apa pun. Mas agak apa insyaallah gak curiga ya. Sane iki mendhet nggih. Oh ya sesuk aja lali lho Mas, aku dijemput. Mas mangkat mau gawe, Mbak? Nggih. Mas ayo nang jupuk ya. Aku terjupuk motor. Motornya. Yuk. Ayo, Mbak. Insyaallah nyetujoni nek aku ambek kowe. Ngono ya, Mas. Iya, soalnya wis kenal suwe, ngaji bareng sak majelis taklim, sak perguruan. Nggih. Aku kawanan nek Mas tak mangkat kerja sik nggih. Oh, ngoten. Lah terus piye? Lah bapak mulai esok kapan? Kurang ngerti aku ya, Mas. Tapi kowe gelem ora dek ambek aku, Dek? Kalau mana bapak mau. Oh, ngono ya wis. Kawanan aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka no, Cek. No, Mas. Buka no. Kunci inan, Mas. Kunci sing duwe sapa nara kowe? Sakniki mboten kula, Mas. Saiki Mas Yusuf sing beto. Lho. Lah kowe kan tukang sapu. Seharusnya kowe kunci. Sakniki sampun pindah alih ya, Mas. Sing pindah sapa? Pindah tanpa pengetahuanku. Nek kene direkture aku. Wonten, Mas. Lho, sapa? Pakaianmu dadi rapi koyo ngene. Pakaian rapi ini gak pantas kanggo tukang sapu lho. Lah, kepripun ya, Mas? Kulo niki diangkat ya dados pegawai. Sehat sapa? Niku Pak Arifin. Pak Arifin ngangkat kowe? Lho, njaluk jalan mecat piye? Ngamun temen ya, Mas. Selamat pagi. Selamat pagi, Bu. Pagi, Bu. Iki ana apa kok ribut-ribut? Niki lho, Bu, tukang sapu. Turunnya kok diangkat ning kantor. Lah, kowe iki mau kok kerungu pejare pemecat iki ana apa? Nggih, Bu. Kulo kan mematuhi peraturan teng kantor mriki. Sing iso mecat pegawai nang kene iki iki yo mung aku karo bapakku. Bener, kowe dikon ngelola nang kene. Mas Kamit saiki iki diangkat bapakku dadi bagian administrasi nang kene. Ngelola ten, Bu. Nggih, ngapun ten, Dek, bapakku lagi emosi. Yo wis saiki aku boleh nang iso nang kene iso karo rene. Iso. Iya, Mas. Ngapun tenang ya Bu, malah aku lo nyebab itu ributan. Iya, gak apa-apa. Lo kan ini kok ganjil mata aku kenapa? Ini pun ya Bu, kalau ajeng jelas ke. Lo sungkan kali panjenengan. Oke, usah sungkan-sungkan. Alah Bu, niki fokus ke jomawan Bu. Soalnya ini pun jam kerja. Mumpa malah telat malah jelas ke ini Bu. Iya, sering dibuka wae Bu. Kunciinan Bu. Oh iya, nanti dicobek sih. Langge. Kok nganu lho, nek kafe kita sih ya. Nek kafe kita. Apa ya? Masalah makan makan ambek jelasin tentang apa ini. Boleh lah. Entah sih Mas cobek pengen. Amanah ya Gusti.
sampean ning kene? Eh, iki lho, Pak. Aku lagi megawe ning kene. Megawe? Bukannya sampean ki tukang sapu, kok megawe ning bagian administrasi? Iya, wingi kan memang aku dadi tukang sapu. Cuma alhamdulillah Pak Wevin wis mempercayakan aku dadi pegawai bagian administrasi iki. Boyo nek ngarang iki ojo ngono, ojo sampe ngono to Mas, Mas. Ojo halu. Nanti ya toh, tapi kenyataannya yang ini. Hah? Aku ngerti. Sampean mesti arep bocor di tempat perusahaan, arep nyolong duit. Astagfirullah, Pak. Aku gak bakal mungkin kayak ngono kuwi. Ku perbuatan elek. Iso di badan hukum. Lha lha pendidikannya sampean ki opo? Hah? Pendidikannya opo? Kok sampe nyekel ning bagian administrasi? Ya memang. Lha sampean iki tukang sapu wae. Ya memang aku pendidikanku SMA. Awakmu iki saiki S1. Cuma yo alhamdulillah Pak Wifin mau saya kena aku ning kene tapi aku tetep amanah. Iso belajar lah ke depannya. Alah, alesan kita ini tanggung Pak Rifin. Nih monggo, di kandang tawai lah. Eh, nantang ya sampean. Kita ini aja. Ayo Wan, ajar RG Wan. Kasih paham RG, kasih paham Lemon. Mundur sih. Yoning, mit. Pilih fangos, aku lagi mabar abe Evo siki, kia abe Uwan. Kulo badi lapor pak. Lapor opo sih amati kilo. Ayo pendakuan, pendakuan naik gacar mampus. Bencana buat RRQ Yosi. Pilih fai kilo baru-baru menang. Iku lo pak, Mas Kamit. Tukang sapu kok usnin ruangan administrasi kulo opo. Kamet sih mau masuk. Kena opo kok neng ruangan administrasi ngono. Lagi ini nak neng kono ya. Lu Mas Kamet kan tukang sapu pak. Masuk neng ruangan administrasi. Aku curiga jangan-jangan dia nih bocor data perusahaan ambil nyolong duit. Seneng ana mau berpikiran sing suudon. Pikiran neng sing khusnudon cari kaji soleh. Lah piye ra suudon pak? Wong kenyataan neng ngono. Ngene lho, wes ojo mureng-mureng sik. Berpikir iku dengan kepala dingin berjernih pikiranmu. Kamet ning kono kena apa? Yo tak jelasno yo. Iku sik ngakon aku, Pak. Lho, apa kok dikongkon Pak Arif? Ngene lho, ning apa? Ning staf bagian keuangan administrasi kan lowong, gak ana wong sing nyekel. Lah aku delok Kamet iki mergawene kok sregep. Ndekne dhene moro ning omahku. Lah terus tak kaya manah iku mau takon manggon ning ruangan administrasi tak kon ngelola. Dadi iki Mas Kamit diangkat Pak Arif? Tak angkat. Lho. Pripun le Pak? Nek wonten sing diangkat kudune nggih kula. Kula mumpun kerja teng mriki mumpun suwe lho, Pak. Kok malah Mas Kamit sing diangkat Mas Amit tukang sapu. Ngene lho, Pak. Aku iki kata atiku iki selalu bener nek berfirasat apik kanggo aku. Iku selalu bener. Aku delok Kamit iki kok iso ngangkat perusahaan kene, iso berkembang no perusahaan kene semakin lebih tinggi lagi. Ya makane iku dene tak angkat dadekno ning administrasi mau ben iso ngelola. Ketingale dene iki de potensi ngono lho, Pak. Lho, lha dipikir Pak Arif kula mboten saged ngelola perusahaan apa, Pak? Ngene lho, Pak. Kok bukannya aku ngremehno tentang kinerjamu. Kinerjamu ning perusahaan kene yo sampe. Ya iku mau maneh, iku mau wis kata hatiku, firasatku. Nek kepengin Kamit kita angkat ning administrasi ku mau ben iso ngono perusahaan awak kene. Yo kabeh ku ana porsine lah. Kowe iki bakal semben, tetep yo ana wektune, ana prosese di mana kamu akan tak angkat jabatanmu. Masalah ngene lho, Pak. Kulo kerja teng mriki ini wis suwe teko Mas Kamit. Pengalamane nggih kathah kulo. Yo wis sabar, pokoknya sabar. Mbok kowe tak angkat dhuwur sedhuwur. Sadhuwure langit yo ora ros sesuk lae kok. Iku ono surprise dhewe kanggo kowe sesuk. Wis to. Dadi cawe to rasa galak. Kowe yo termasuk anak buah sing wedok sing paling tak sayang termasuk.
malah guyon senengane. Wong tenanan kok iki. Wes kono kok dembale nek aku arep mabur nek karo Evos iki kok malah. Ya ampun. Assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Berapa? Mas Kamit diangkat dari bagian administrasi, Sam. Ya terus? Ya aku jelas ra trimo lah. Ngerti dhewe kan pengalaman Mas Kamit apa? Gak ono. Aku sing wis suwi kerja ning kono mau dadi bagian staff tok. Aku wis roh. Lah kok wis roh? Lah dhewe sok audisi ning sono ning arepe Boris malah. Tak kira dene dadi tukang sapu, wong lawange urung dibuka. Apa tak pecat malah Boris ngamuk aku. Aku malah kon jebuk kunci ning Yusuf. Kami tiba-tiba saya kok malah sayun dadi. Aku kok curiga nek dhek ning golek Rai karo Pak Arifin, Mas. Masuk golek Rai. Yo yo. Lah apa meneh? Aku ndek rencana. Nek tak kandeni. Rencana apa? Ya? Yes, yes. Sesuk jalan ayo. Kudune berhasil. KPU dan topi ya ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam deh. Sekali. Enggak pak. Duh. Kok nama motor motor sopo itu? Enggak. Motor itu lebih yang mbakan toh pak. Udah motor yang sinter mana? Kok wes enggak wo? Enggak pak. Kulo. Kok di kemau? Tumbas pak. Iya cukup jantol deh. Iki kok tumbas motor duit kondi. Duit kula piyambakan, Pak, kula nyelengi. Gaji miku mung pira? Iki kok nyelengi. Kuwi ku mangane kurang-kurang, Le. Kok iki nyelengi kudu ku motor. Jujur ae. Iku nyela apa nggonmu maling? Posisine bapak lho. Astagfirullahaladzim, Pak. Sejak kecil ya, Pak. Jenengan kon pun marai kula ampun dawa tangan. Ngoten, Pak. Kula mboten wonten, Pak, mengambil hak milik orang lain, Pak. Kita kok remu sumring aja niku kabar apa? Oh, nggih, Pak. Kula niki alhamdulillah sampun naik pangkat, Pak. Piye, Le? Naik pangkat kula, Pak. Kuwe naik pangkat. Nggih. Aja guyon ale. Lho, kan jenengan pun ngetos nyambakan to, Pak. Oh, pakaian kula sakniki sampun rapi. Minyak yo segrek le. Nggih. Kan biasane kula kan pakaian kaos, pakaian kumuh ngoten. Lah kok iso dinekno pangkat iki critane piye? Nggih, kula wingi kan ajeng balekke kae to nama, teng goyane jenen Mbak Awis. Ternyata ni Mbak Awis niku anake niku Pak Wibin. Terus kowe dinekno pangkat. Nggih, Pak. Iki tenan, Le. Ya Allah, kowe anakku, Le. Le kok malah bersyukur aku, Le, karo kowe, Le. Alhamdulillah, Pak. Wis, iki kan ngene. Pangkatmu dinaikno. Nggih. Kowe iki amanah, kepercayaan karo sapa mau jenenge? Pak Arifin. Pak Arifin. Yo gunakno sing apik. Wong kerja sih kuncine siji to, Le. Jujur. Wong nak jujur, bakal percaya wong terus. Makane Pak, kula ning tumbas sinten motor niki. Kredit, Pak. Mboten maksude, mboten kula langsung cash ning mboten, Pak. Wis Bapak percaya. Dapat udut sik lah. Kalau Bapak atine seneng kok, Cak. Ampun udut, Pak. Tapi Bapak wis dene ora udut kecuten iki mulo. Ya makan aku Pak RT liwat iki mangaut ki udut. Bukane kula nglarang panjenengan, Pak, tapi jenengan sampun sepuh, Pak. Boten apa nggih kesehatannya Bapak. Dicitok ya gak entuk, Le. Wis ana to tak balekno nang. Ora apa-apa. Wis monggo-monggo tak sok aku tetep apa-apa. Aku tunggu sore ae. Bapak iki poso, Sam.
kok tak bodoh nih. Ya wis ngono ndang atus mburi sesek-sesek ngono. Panjenengan mboten siram rumiyen, Pak? Aku atus sik. Nggih. Biar Bapak tak siram sik ya. Nggih, kula tak niki tak kuwi ning mriki, Pak. Sumuke ngene le. Nggih, monggo, Pak. Kok malah cilik ngene. Iki disinggahno ae, mudak di nggo utut Bapak malah nggo kesehatane Bapak malah saya nemen. Penyakite umat malah. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Ampun, dangu, Mbak. Masih ampun tenne kalau telat. Sarap apa-apa rasa senang-senang. Kita Mas kabeh nang Mas. Loh, kok malah pon jenengan pesen gitu, Mbak? Enggak apa-apa. Sesan karo aku dik mau. Langsungkan kok. Enggak apa-apa rasa senang-senang. Nek lonjo nggih, Mbak? Nggih, monggo. Masya Allah mbak, lo ngunjuk kopi sambil memandang wajah jenengan malah saya manis mbak. Oh iya mbak, jenengan ngajak ketemuan kulo teng mriki wonten keperluan apa nggih? Yo, gak ono keperluan apa-apa jane Mas. Yo cuma pengen ngomong-ngomong sekalian bahas kerjaan lah. Kepengen suasana sing anyar ngono, suasana baru. Alhamdulillah lah mbak. Neng kantor kula saged ngerjakake tugas kula. Kan biyen kula mengambil jurusan ekonomi to, Mbak. Dadi sithik-sithik kula saged lah. Ya alhamdulillah lah nek ngono. Lah piye ana sing angel ora? Nek masalah angel ya tetep wonten lah, Mbak. Nek ana sing angel gak usah sungkan-sungkan nek nek apa aku. Bisa mungkin tak bantu, Mas. Wis, Mbak. So besok nah memang aku kesulitan tenan, kulo tak nyuwun bantuane panjenengan. Iya, gak usah sungkan-sungkan. Oh iya, aku main takon. Lho, takon napa, Pak? Penginane sampean kok gak sibuk jemput aku lho. Waktu hari pertama ya, Pak? Iya. Lo jeng ngomong kuwi pun gitu. Lo sungkan enggak? Lo bingung. Lo sungkan kenapa? Lo sungkan kali pacare panjenengan. Pacar? Emang pacarku sapa, Mas? Loh, pacare dhewe kok gak diakoni to, Mbak? Aku gak duwe pacar, Mas. Tenan. Lah, kuwi wingi pas ning ngarep omah pakai pakaian muslim. Oh, Riza. Ya, mungkin kuwi, Mbak. Kuwi ora pacarku, Mas. Tapi wingi wonge ngomong arep ngelamar sampean to, Mbak? Yen wonge meh ngelamar aku kan belum pasanganku yo aku dhewe sing milih Mas. Wong tuaku yo gak ora bakal ngatur aku karo sapa. Iya juga sih, Mbak. Bener omongan. Dan aku yo wis dipilihan dhewe, Mas. Wah. Sinten, Mbak? Sampean, Mas. Mesti sampean iki guyon, Mbak. Aku ora guyon. Sampean iki yo wis suwi. Mbak. Saranku mending jenengan mboten usah tresno kali kula. Lha kenapa? Kula niki sadar diri, Mbak. Aku iki wong gak duwe, Mbak. Sedangkan panjenengan iki wong duwe, Mbak. Jenengan iki direktur, Mbak. Mas, tak kanyani ya. Aku gak mandang ngono, Mas. Tapi, Mbak, sampean ngetes dhewe to, Mbak? Kulo niki duda, Mbak. Mas, aku gak mandang statusmu apa? Mas, tresno kuwi asale saka ati. Oh, iya, Mas. Akeh wong wedok
Memang benar perkataanmu. Tapi gak apa-apa mbak, wong jenenge sayang lan tresno iki wajar sangko ati mbak. Wong sayang karo tresno iki gak ono sing iso nyalahke. Iya mbak, monggo mbak. Loh, Mas Kamit? Loh, Dek Yuni. Sobat? Gak penting mas. Iya kabarnya Dek. Salam-salaman. Kamu ini kini apa tadi? Loh, nek aku ya jelas kuliner. Kan biasa, makan nek kafe terus ya mas. Gak ngerti kok. Ya alhamdulillah adik. Nek awakmu bisa makan enak. Loh, nah terus kini kini apa? Ya, padu wae. Pengen ngerasa ada makan enak adik. Alah mas, kue ini gur tukang sapu. Daripada maro kafe, ngantek no duit ya kan. Mending duitmu ini mau tabung. Iku lho, bawa apa? Gua obat no bapakmu sih sekarang. Si Dani sih urip. Astagfirullahaladzim. Dek, bapak ngono-ngono biyen. Iku pernah dadi marotuamu, Dek. Ora tau, aku gak di marotua kok ana ya, Mas. Ya iki emang apa anu? Kuwi lho Mas, sing tak critakne mantan bojoku, kere. Sing tukang sapu kuwi. Yo. Gayane tuk kafe. Lah bayar bukan. Wis to, ngono nek gak kelar bayar, ngomong ae Mas Lanang, mesti dibayar. Lah emang iki sapa, Dek? Oh iya, kenalke ya. Mas Lanang. Calon bojoku, Mas. Astagfirullahaladzim, Dek. Awakmu iki pegatan koyo Mas iki durung ono tolong sasi to, Dek. Kok malah awakmu malah tok calon bojo meneh. Lho, Mas, kan aku kit awal ki wis ngomong rondoku luwih kecukupan daripada di bojo kowe. Lah ngene iki aku wis rondo to, ya jelas malah kecukupan lah. Bahagia. Bahagia dong. Mampir kowe, Mas. Keso nyukupi. Alah blas, Mas. Mangan ben dino ae. Kudu ra kuat kok. Alah. Ya sepurane Dik, mbiyen Mas iki gak iso mbahagiakno sampean. Tapi tulung lagi. Sikapmu sing sombong kuwi ilangi, Dik. Gak apik. Sombong? Bodho amat aku kok. Mas mung iso ndongakno, Dik. Sampean iso entuk hidayah. Hah? Apa? Hidayah? Gak usah sok suci, Mas. Gak usah sok-sok ngandani aku. Kowe iki sapa sih? Kowe iki Mas gak sapa-sapaku. Lapo teh ngandani aku barang. Lah wong calon bojoku ae nerima aku kok. Tukang sapu sok ceramah. Sok suci. Ope urip dhewe, Mas. Gak nyongko aku, Dek. Awakmu malah saya nemen saya suwe. Nemen piye? Ora urusan. Mas, Mas. Kere, kere barang aku. Ya wis lah Dik. Mas mung iso ndongakno, mugi-mugi awakmu iki cepet-cepet entuk hidayah. Apa? Hidayah? Mas, gak usah sok suci.